Mriki Mbak Tatin. Ning ning nong nong ya. Kinudang kudang tansah bisa lalati. Musikku kudangan sing nembang Mbak Tatin diringi bas ra dipitet bengung terus ngene. Dalu Mbak Tatin. Sugeng dalu. Alah lah. Wis ajake kok karo aku kok yo klewa-klewa. Pripun kabare cantik? Pekli. Lho. Napa niku? Nyamari to modele. Apa to Mas? Kok Aku lagi memeng karo dalange ngerti apa ora? Lah ngopo to? Aku lho lagi. Memengi apa wong kene ora ngerti memeng. Memeng ki apa? Memeng ki aku lagi males. Oh, anyel. Mangkel. Mangkel. Mangkel karo sing jenenge Ki Sigit Arianto. Lah kene ngopo to wong ayu kok gawe. Aku lho lagi lingguh nang kono kok padake Betari Durga mau. Masya Allah jenengan yo kleru kok Pak Igit. Piye ayune ngene le dandan ke jam 5 esuk kok didarani Bathara apa mau Betari Durga. Sing sabar ya wong ayu tak belani. Jenengan kleru Pak Igit ora kena ngono kuwi. Kowe ora ngerti to, Ring? Pripun? Betari Durga kuwi garwane Bathara Guru jenenge Batari Uma. Kuwi ayu. Jenengan aja gelo ati. Bathara Durga kuwi asline Betari Uma ayu. Ning kamu pas malih dadi buta iki. Jenengan yo kleru Pak Igit. Mau pas malah dadi buta no. Ning aku seneng pas dadi buta. Mergo nek Betari Uma dadi buta ki pakaiane minimalis. Pak Igit niku senengane dadi Betari Durga mergo pakaiane minimalis. Minimalis. Aku mongko ora nganggo awer-awer iki. Malah ora nganggo apa. Ngomong ngono, Reng, aku seneng. Aku yo seneng. Lah. Pak Igit, Seneng atine iso ketemu karo Mbak Tatin meneh. jenengan ampun sembranan. Mbak Tatin sakniki alih profesi. Napa? Jenengan aja malem-macem. Sakniki dadi bakul kijing. Lho. Tenane lho, Reng, nek omong kuwi ora sembrono. Sinden kondang kok bakul kijing. Berdasarkan fakta, nyatane mau rene promosi. Promosi apa? Iki lho. Bakpia patok. Lho. Iki gantine kijing. Patok kuwi dudu patok wong mati ki dudu. Kowe iki bakpia patok. Bakpia? Patok udu patok. Nggo matoki cengelmu. Matoki ya iya. Tak kira ya patok. Mosok Mbak Tatin saiki bakul patok. Patok. Ora incane loro lanang-lanang kabeh kok marake mangkel kabeh to iki. Lah nyapa Sing to? siji mau ngonekke Betari Durga iki ngonekke aku bakul kijing. Kowe nek arep anu tak gaweke apa piye? Loh, memang aku butuh. Nggo tanggaku tapi. Mbok nggo kowe wae. Aja to aku jek seneng kowe kok. Kok maksudnya seneng aku piye? Seneng nek awor ngene iki lho Cahayu. Mosok aku seneng kowe ya saru to. Wong kowe wis duwe bojo, aku ya duwe bojo. Ning nek gak konangan gak apa-apa jane kok. Lah lambemu. Maksudnya iki lho, nek umpamane jenengan dadi bojoku terus piye? Keadaan aku iki sakmene gedene kok jenengan gur cilik kaya ngono kok. Aja ngenyek perkara cilik karo gedhe. Cilik karo gedhe kuwi nek padha ngadeke, nek diturokke wis toh manut. Wis toh yakin. Aku nek dadi karo jenengan arek anak-anak apa? Anak-anak tikus. Lho. Nek, Ora usah tikus, aku lho wis nggo mirmut. endi mirmutmu? Mosok gak paham. Endi ta aku ora ngerti lho, Mas. Alah ndase botak. Wong edan. Mbak Tatin ditimbali warga Kebon Agung utawi Bencili mriki. Oke, menika nderek sowan wonten Kebon Agung Bencili nggih. Terkenale mriki niku Bencili, nek Kebon Agung malah ora ngerti. Bencili. Nggih, nggon legen, nggon siwalan. Mriki niki. Nggih, menika nderek ndedonga kagem masyarakat Bencili sedayanipun mugi tansah pinaringan sehat Amin. nggih.
tansah pinaringan rezeki ingkang berkah lan barokah. Amin. Mugi masyarakate tansah guyub rukun, ayem toto titi tentrem gemah ripah loh jinawi. Amin. Amin Allahumma amin. Kene iki mbiyen ki asline desane ora konsisten. Lah ngapa? Desane rak dijinakno Bencili. Gandeng ora konsisten terus diganti Kebon Agung. Terus? Biyen ki asline kene iki gak konsisten. Gak konsisten piye Mas De? Lah mosok dijinakno Bencili, lah kok do rabi. Oh, Maksudnya sembrono. piye to? Maksudmu? Lho, biyen ki jenenge kene iki Bencili. Ning kok do rabi, akhirnya berarti gak konsisten. Wong nyatane benci kok gelem. Terus ganti Kebon Agung. Ojo gagas lambene gareng Mbak Tatin. Ini kira ya ora apa-apa iki sekarang lagi suwe ra kepethuk iki ketoke sajake kangen ngono lho ya. Danguran pinanggih lan wong ayu. Wong ayu sapa? Mbak Tatin. Aku ra ayu kok. Mosok Ra ning kanggoku ayu banget. Cahayu, apa? rabi ya. Pripun? Alah. Kok lek mau mengajak Rabi terus kaya bagus-bagus kok. Masya Allah disekseni Piai Bencili. anu Kebon Agung. Iki lho, janakane wong Purwodadi ya iki. Alah. Kaya ngono janakane. Purwodadi. Kaya ngono kuwi. Iya, Kok lek Lah kok dandan gareng, ora dandan Janaka. lah iya. anu aku ki merendah, menyamar. Mesake kanca-kanca Kebon Agung, ngene aku ora dandan do minder. Lah. Kok minder piye ta? Saking bagusnya. Aku mau lho, lagi teko urung dandan ibu-ibu. Masya Allah, masih kuwi kayak Mayor Teddy. Mayor tadi gede gagah dhuwur kok jenengane gede gagah Cilik nek dideke nek diturukke yo dhuwur. Ora. Wong edian. Mbak Tatin paring panglipur, Mbak. Nggih, Mbak Bila wonten pamundutan menapa Pak Sigit? Request-e kathah semangat niki do kompak niki podang kuning kalih pepeling menika. Oh, nggih. Kalih sesideman. Sembah nuwun kanca-kanca Cakran Ningrat Fans Club nggih sami rawuh. Nggih. Wonten Pak Eko, Pak Kasmani, Pak Sis komplit niku jebule tem ngono. Nggih, Sak niki- kelebatan ketinggal niku. Niki di streaming kok nggih. Streaming Sigit Channel kalian channel-channel liyane. Nggih, niki wae Sigit channel mawon pun 2.400 berapa gitu. Oh, ngoten. Iya, luar biasa sing mendelok semuanya. Gareng Dari jajak mana-mana. channel ki mau yo 2026. Iya. 2021 iki taune to. Tahune. Sing nonton yo. Malam hari ini disiarkan 7 channel. Oh, 7 channel. Sigit Channel, Lawu Atmaja, Galeri Sinden Indonesia, Lisaning Ayu TV, Mayang Nesia, Kru Cakran Ningrat, Le Jawa Pride. Wah. Kalih live TikTok Tatin Titot. Wah, ju. Cari Lilik lurik. Titot mboten enten Cari channel. lurik. Halo Mas. Oh. Oh, sik piye? Tak kei. Oh, Aku iki ame nyawar kuwi. Takoni jenenge sapa? Waduh. Aku iki aku meh ngewehi kowe. Meh kewirangan aku. Sapa lagi? Gede tuwek disawer cah cilik. Takoni jenenge sapa? Asmane sinten cah bagus? Asmane namanya siapa? Ngerti asma apa ora? Yudhistira. Wah iya. Kakangku iki. Sapa? Yudhistira lah aku Janaka. Janaka iki Yudhistira. Yudhistira. Tepangke wong ayu iki Roro Sembodra. Yudhistira daleme pundi? Daleme mana? Rumahnya mana? Nang ngawur masjid. Awor masjid cedak padasan. Iya. Iya, betul. Anake sapa? Anake sapa? Bondan. Weh, Walah dan anakmu dan ajari basa dandan. mbok nganggo Pak Pak Bundan. Bundan ngono lho. Pak nganggo Pak Bundan. Bapak Bondan. Lah, Ibuke? Ibuke sapa? Aulia. Wih, nganggo ibu Ibu Aulia. Ibu, Iki anakmu Aulia. Lia. iya. Kelas piro cah bagus? Kelas loro. Kelas kali. Kelas piro cah bagus? Kelas Kalih. iya, kelas loro yo gak apa-apa ngapain nyawer kok, ora apa-apa. Iki jenenge diganti wae. Ganti sapa? Antasena. Lah, Ora iso basa iki. wong apik-apik Yudhistira kok iso. Nek Antasena kan bebas ra Oh basa. iya. Nyawer ditapani. Ajeng pripun? Ape piye? Ape lah apa? Ape piye? Ape lah apa iki bahasa apa? Ape Arep meh ngopo? piye? Meh ngopo? Arep ngopo, Dik? Ame nyawar. Nyawer sapa? Cah telu iki. Oh, cah telu. Cah.
telu. Cah telu sa. Aku melu bocah. Tas. Jos takoni lagek kowe sing iso ngarani kene cah telu. Iya. Walandan, budan. Elok tenan. Anake papat kok dicacah ya. Arep nyawer cah telu. Yo ndang sing siji ndang kene bocah kek ndang ya. Iya. Elok tenan bocah iki jos tenan. Ya cah, iya. Iya. Elok tenan. Jos, Bro. Terus Terus apa nih? Sing nomor loro sapa? Sing Kowe. Oke. Nomor telu sapa? lah aku ndi? Siji neh. Heh? Lah aku Iku ndi? ana loro lembar. Lho, lah kono mau yo loro lho. Lah ya kowe Lah ya kono ora aku loro. Aku urung. Jaluk neh loro bundan. Njaluk bapak. Dan Aku njaluk neh. Dan budan. kurang lah. Lah Pak Igit kalih Pak Igit nggih. Pak Igit kalih nggih. Lho, Pak Igit kalih. Bukae mboke Bu Aulia. Mbah. Oh, bae. Mbah. Oh. Putumu ngajari basa Mbah. Ya kena iki cah iki ya. Matur sembah nuwun nggih Mas Yudhistira. Nggih. Nah, Mugi Mat. berkah barokah. Adep rene ya. dadi syuting Sigi Channel. Syuting ya. Iya iki aku. Cita-citane sok ben dadi apa? Cita-cita dadi apa? Urung roh. Urung. Oh, urung roh. Tak kira dadi lurah. Ora apa-apa ya, ora apa-apa. Sing penting aja dadi maling ya, Le. Aja ya. Lho wong kok ame dadi maling iki dijowokal polisi ta apa? Lah bener kuwi, bener. Wong yo aja dadi maling, Ayo, ayo, engko nek maling dicekel aja. polisi. Oh, nggak ndak Ning diting. nek kepepet dadi maling nek iso maling omahe polisi. Cekel wong edan. Ora kena. Besok kudu dadi menteri. Dadi dadi Menteri presiden, Pertanian. presiden. Menteri Pertanian. Kepengin ora? Gelem. Gua tukang traktor. Mosok Menteri Pertanian traktor. Mas Teo pas promosi traktor anyar ngoten niku lho, Pak. Oh, iya. Atau kepengin dadi apa nih ya? Pengusaha. Gelem eh? Oh, gelem ae. Gelem ae. Iki iya. nyawer ajeng mundhut lagu menapa? Durmogati karo apa dia Bang? Durmogati. Apa Pak Bondan? Oh, kayak putune Mbah Suyat. Pak Bondan. Mbak Bondan, pripun Mbah? Pak Bondan. Lagu nu nggih. Wis. Durmogati lagune piye, Pak? Ya engko tak gaweke Oh, tur iya. mugati gampang. Enak. Durmogati karo apa dia Bang? Kali Ya, Gubuk Asmara. Oh, kubu asmara. Iya. Sing nembang sinten? Ya Mbak Tatin kok sinten. Kan cindene 10 pirang. Engko bareng. Iki sapa? Iki apa meneh? Dinggo sapa? Yo wis gek ndang diwenekke presiden. Mbah Suyat sing ngekakno. Mbah Suyat Mbah Suyat. Mbah Suyat, tinggi sinten Mbah Suyat? dinggo sinten? Oh, Mbak Tatin. Mbak Tatin Mbak sing ndi, Tatin Mbak sing Tatin? endi Mbak Tatin? Ayo Mbak Tatin sing ndi goleki? Ndi goleki ayo. Goleki sing ndi? Sing ndi? Ayo. Gara Iki lho. Sing iki lho Bu Tatin. Nah, ya. Iki lho Mbak Tatin iki lho. Kok cah iki lho. Ya nggih pun di. Ya, Oke, caske wes, jadi. wes, Ya, wes. ya. Nggih. Mriku mawon nggih. Makasih nggih, makasih. iki sijine nggo sapa? Iki Oh Mbak Tatin sing Mbak iki, sing Tatin. iki. Ya, diaturke Mbak Matur Tatin. sembah Oke. nuwun. Nggih, Makasih. makasih ya Salim sih pinter sekolah sing pinter besok dadi dokter. Amin Allahumma. Amin. Amin. Pun mikir kene balik nongku mbok go dolanan. Ya, bocah kok pinter, bagus, apian, seneng nyawer sisane lah. Wis muga-muga teko gede nyawer terus ya, Le. Jak nelok tenan. Gaweane nyawer. Cita-citane dadi tukang nyawer. Oh, Berarti iya. kan nek sukses sik lagi iso nyawer. Betul. Berarti podang kuning kok mlebune gubuk asmara. Cocok. Oh, nggih. Jumbo pamundutan saking Mbah Suyat. Nggih. Mbak Suyat yo panjak ketoprak jeruk kuwi. Oh niku. Panjak toprak. Jeruk masya toprak sing lagi tenar niku nggih. Iya, Toprak. kerja muda. Toprak jeruk. Iya. Dibawani Mbak Tatin, entek-entek gandrung karo gareng. Oh nggih. Niki dadi sapa? Ya supaya dadi gareng teman kuwi. Gelem. Gelem digandrung. Oh, Aku mosok gelem karo kene, Pak. olah gayamu Mbok mosok. mbok emoh. Emoh ya sangarmu, arep milih sing emoh apa sing gelem? Mas iki nek emoh kan nek wong akeh. Oh, wedan. Mbak Tatin.
Nadyan. Nadyan wujud temong paksi Gaya. Kang Mas Aja celuk-celuk aku dhisik. Kang Mas kula menika sampun kapang saestu kalian panjenengan lho Kang Mas Ngapusi. saestu Nyatane ndek bengi dadi perkara. lah ngapa Perkara ketan kae. Lho kok perkara ketan piye? Mriki lak bojoku to, Pak. Heeh. Adang ketan. Heeh. Le adang kuwi bar magrib. Heeh. Dasare kene sayah terus meling aku. Heeh. Mas Gareng, kula adang ketan, ku nek wis kebul-kebul ketane kok mateng ndang dijojo. Rak ngoten. Iya. Bar adzan magrib kono terus leyeh-leyeh ning jero kamar. Lah kok keluk kono wis kebul-kebul. Wah, aku mau krungu. Aku adang ketan, aku tak leren sik. Engko nek ketane kebul-kebul ndang dijojo aku. Aku terus mlebu kamar. Oh, siap aku ngono. Lah kok kene nesu. Apelah po? Jadi kon jojo aku ngono. Sing dijojo ketane. Kupingmu ki bosok. lah iya wong ketane kok arep jojo sapa Lah iya aku rono ki arep takon, ketane kae wis mateng purun. apa wis serang nganggo-nganggo Lah timbang kok gobyos rak nggo jojo ketan mong lho no. kaya Oh, mulane hebat. kuping Malah- ngrungokke Dadi padu. Gending kowe reng sing bawa reng. Ketok kene kowe iki iso nembang. Menika ki sarjana seni. Gareng menika riyen kuliah wonten isi Solo. Menika jurusan pedalangan. Iya dalang. Nate juara 1. Lomba dalang. Boten. Lalu bawa. apa Adol wayang. Oh iya. Ayo, coba ketoknya kaya ngapa? Nun sewu HP siapke nggih direkam kangge bahan ajar. Alah, gayamu. Gawe talining Bronto. Bagaimana? Sudah paham semuanya? Bagus, bagus. Oke, terima kasih. Pangapunten lho Pak Ikin. Ampun rumangsa kesae. Ora, ora. Wong nyatane dalangmu yo ora payu lho. ayo ngono kok umuk Ngono umuk digedhekke. umuk gedhekke iki liyane umuk ngono lho gedhekke ukur umuk liyane umuk gedhekno Liyane kuwi harus lihat situasi, kondisi dan toleransi. nek liyane umuk Liyane umum harus lihat situasi, kondisi dan toleransi. Aja disingkat pokoke. Loh, lah ngapa? Mah. Aku ora seneng, sing seneng Mbak Tatin. Ayo Mbak Tatin nembang. halo manis nang make Mbak Tatin ora ijen ning dikancani karo Mbak Eni. Nah, ngene Mbak Eni. mau arep ngopo ngene-ngene tanganmu Aku harap cecaketan jeneng sira Yayi. Aha. jajal iki nek ana Mbak Eni kuwi arep milih endi Arep kali Mbak Eni. Iya no. Waru-waru doyong ning pinggir kali. Dasar Mbak Tatin ayu moblong cantik sekali. Waduh. 1.2 koma dasar kau cantik siapa yang punya? Aduh iya. yang jelas bukan Nek iki Mbak kamu. Tatin ngono. Mbak Tatin. Nek Mbak Eni. Waru-waru doyong ning pinggir gedong. Dasar ayu moblong bawaane gentrong lodong. Nah aku kok iso gentong lodong lho. Maksudnya gentong kira wadahe banyu. Heeh. Lodong kuwi jembar tegese Terus? kuwi dadi wadah banyu sing jembar rasane sabar ngono kan lho. Layakan sampean nok nyelulup terus. Lah, Gentongku. Lek kan hawane panas nek selup kan dingin, Oh, lah iya. sejuk ngono lho. Tak kira nek maido. Ora toh nyawang kowe sapa to sing ora sejuk? Masya Allah Piyai kok demes ya Pak Igit. Demes piye? Disawang saka iringan piyu-piyu, bocah kaya perawan umur 15 tahun. Kok ngiringan. Kok ngiringan Umur Terus? 15 tahun. 15 Terus, tahun. terus. Bareng disawang komburi, piyu-piyu, bodine kaya piyai sing lagi umur 20 tahun. Masya Terus nih. Allah. Kok ngarep. Bareng kok ngarep Masya Allah. Kaya umur selawe. Ya terus totale Swidak tahun. mbahmu kiper ngono. Lare wis putu Oh, loro. bisa iya putu loro ning ya ora ngono kuwi sing ngene sia-sia karo wong wedok. Ora kaya ngono. Kok sik sing sareh ya, sing Sampean sareh. niku lho Eh. ning alam donya iku lho sampean liwate wong wedok.
Iki jadi aja semena-mena karo wong wedok. Lairmu lho apa ya mlethek ke watu, rak ya karo wong wedok to. Syukur wis seneni. Iso sia-sia karo wong wedok. Sampean iku lho laire kok kene. Kon ndi? Kok ngisor. Ora. Kok ndi? Kene aku kok sesar kok. Wong edan. Coba Mbak Eni dibawani Mbak Eni. Ah. Coba ganti kowe wong ayu. Mbak Eni gelem ora gelem gandrung gareng. Nek biasane gabung-gabungan rada elek to kae. Saiki rada bagus. Saya nemen. Wonge prei. Suwenggan Karo mlaku. Badhe tindak pundi Mbak Eni? Niki ajeng mendem kirek, Mas. Maneman, Koe maneman ngapa? mbok dirica wae tiba-tiba Cilik dem. kok, cilik ra enak. Malah rasah nglemah balunge empuk. Kowe ya dak sia karo wong Lah ya lanang. padha ae to, siji-siji to. Ora kena ngono kuwi. Genti-genti Mbak Tatin, Mbak Tatin. Aduh. Mah aku nggak mau. Wis Sisane Bu Eni aku mau. aja gampang nesu to wong. Mah jangan nyekel-nyekel tak. Senadyan. Aja. Aja dicekel. Oh alah. Aja ta. Oh alah. Aja. Alah ngene iki terusno ya meteng nganggur saiki. Nek Mbak Tatin, emah iki madhepe rono. Madhepe rong. Kaya gandrung roman Mbak Eni ya iso, mak demek dekne emah. Jajal. Coba. Mbak Eni. Mbak, iki lho. Alah terah ya wis. Piye piye reng moreng. Mbak Eni. Iki lho. Mbak Eni. Iki lho. Mbak Eni. Alah. Suwen. Kok iso pas ta? Piye le ngunggahke ngene piye to? Perlu belajar no. Apa Mbak Tatin rene tak junjung sithik ben munggah. Maksud lah. Dijunjung asmane men munggah dedel. Pengen Dalang yo ingin ayo. Junjung asmane iki sing Ya nek banget. ora gelem tak junjung Mbak Lili tak junjung. Jujungan PN. Ngene lho, Pak. Ah. Maksudku ngene lho. Pak Igit iki yo rada piye yo. Nek njunjung yo astane aja nakal. Iya, iya, Junjung yo lho, Rek. Rek ampun lho. Paling ora tangan loro. Ampun ya. Pak Igit ora kok. Ora, Ngene kok. Ngene kok. Yo ora ngono lho Pak Igit iki. Woi mau sangat-sangat. Tumeh ra ditunggoni ngono Nah, aja. iya, terus Ditunggoni ning guri kelir bojoku. Kok ora nang ngarep. Lah apa bar kok Solo nusul. Aja digagas wong liya Yayi. Ayo genti kowe. Senadyan to ragaku cedhak kono ning ra atiku mung kanggo sliramu. Malah pret. Kok pret to? Ayo mbrat. Jenenge wong lanang ngono rono rene. Ayo mbrat. Siapa? Panggilan cinta. Siapa? Mbrat. Brat. Oke. Terus aku dipanggil apa? Kene mbrat kowe tak panggil Piye? pret. Kok berat? Lah kowe mau ngentut, Pak ketupak pret ngono. Ayo. Nanong. Goleki si podang jana. Gareng rupane kok tikus ngono kok arep. Madhep ora ana wae kono Mbak ini. Kaya ngono kok tikus lho, Mbak, sampean niku lho. Gak sia yo karo aku yo. Ini kok iso tikus? Lah ya? piye Mbak Eni? Bilanono. Kaya curut. Sawangen lho iki. Brengose ming loro iki kaya curut. Iya jane ya. Aku kaya apa, Bu? Kaya apa aku? Muni yo. Yo Mayor Teddy. Sok marang. Kupinge. Kupinge ora ana sing muni. Kok ngomong nek curut ngono kok. Coba ganti Mbak Eni ya Mbak. Kayak ini. Curut. Alah. Sinden latah. Kandane nyawang raimu kaya curut kok. Aku mii. Kok karep sapa? Nangis lho. Nangis kok njol nangis kono. Ben meneng. Yo kini lho. Hah? Mo. Lah ngapa ya? Gage nangis. Bojone sing sik mati bareng mii. Tuwek nangis ae. Tak idoni Oh, kapoe. pisan kas. Ayo Nanong. Iba bunga ing atiku. Nanonaning. Nyanding bisa dadi
podang kuning tibake gubuk asmara. Cocok. Nggih. Sembah nuwun disima Mbak Ira CFC Taiwan, salam nggo kanca-kanca CFC sing padha nobar. Nggih. Pak Purwoko Juragan Koperasi Pangestu nyimak nyuwun pemiling nggih. Nggih. Coba podang kuning digarap tayub grobokan. Oh, kan segerak. Sopo gareng iso nembang apa ora? Kaya sing tak wari lho, Mas. Iya. Engko terus dangdute gubuk asmara sing joget wiwit Mbak Putri nganti tekan Melani. Wo nek joget iso kaya Mban Agung Budaya kae. Piyu. Apa meneh Melani tontonane ya apik. Menger. Iso mak blalak-blalak ngerti ape. Aja kalah nek kono kaya AB, kowe kudu iso. Kaya AO. Kaya NB. Apa NB? Naga budaya, nyembur-nyembur, ayo. Nyembur kowe kuwi. Apik lho jeneng ketoprak naga budaya. Ya nggih. Praupane naga kabeh. Yo wiwit iso Mbak Tatin buka vokal Mbak Tin. Neng Esuk awan ning omah wis ora krasa. Uyuran aku lagi sing tak sayang. Pinter anggonku goleki ora Yo, Upres rekane. Renedri. Mbak Tatin, Mbak Eni maju. Ayo, bareng Mbak Eni. Kayong bantoprak tentang jaket. Mbak Tati. Asik. Bakti Kuncoro. Ayo lagi, asik. Gubuk kae
Esek-esek. Esek-esek. Gubuk kae kebak crita. Ya yo. Wayang wengi nganti gagat rina. Yo. Catetan sakjroning ati. Tekan luntur kaya merah ati. Aku kowe dadi garwa. Leren sendok. Iya, Mbak, ngono ya. Ban toprak biasanya ngono ya. Elok, Iya tenan, nek ketoprak Rembang jogete mban-mbane ngene-ngene iki mau. Wah, Masya Allah. Oh, Khansanah budaya. Iya. Dadi endah lan saya regenge nggih Pak Ije. Iya, dadi nanggap wayang ya ono mbane. Nggih, leres, Ono leres. campur sarine. Ije. Komplit ngene iki. Komplit dadi saya gayeng, saya regeng sing mirsani dadi betah. Nggih. Dadi yo entuk endi to isining lakon ning kanggo diselani endi to rasane guyon, yo endi to suarane lagon. Oh, betul. Dadi yo lakon, lucon, lagon iki yo kecanda. Nggih, heeh. Genti iki sing saka Blitar. Wah, wonten sing Tetep karo Mbak Tati. payuh. Mbak Yosi. Iya. Kene ya. Panas-panas mlaku ora nggawa payung. Dalu Mbak Yosi. Dalu pujange bali sugeng dalu assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng pinanggihan malih kalian cakran erat sak kanca wonten ing lapangan Kebon Agung Bencili. Sekian dan terima kasih. Nggih, ndongake warga Bencili napa nggihipun ngadani sedekah bumi. Anje mugi-mugi sedaya warga Bencili tansah berkah barokah, ayem tentrem, rukun sedayanipun, panjang umur. Amin. Desane makin maju. Amin. Begitu. Oke. Iki kala wae podang kuning gubuk asmara terus Heeh. sindene do joget kaya ketoprak. Wah, melani jogete tenanan ditunggoni Mas Ote-ote ya, Mas. Oh. Ote. Oh lah iya neng kono bocahe. Ning kono ya. sing dineh aku ya ora paham dhewe aku. Iya. Oh, iki lho, kendel melani jajane 200.000 ndi Mas? Wah, nganggo Mas barang ah, iya. Iya. Mbak Yosi tetembangan menika. Mumpung enten Mbak Tatin terus enten curut gareng bareng niku. Ya enek sing curut, ya enek sing cindil. Sak senenge, Pak. Tak seneng gak Kowe iki apa-apa. curut to. Ora apa-apa. Ora piti ya? Heh? Ora piti ya? Ya wis piti ya kenek, piti wis manut aku. Ora apa-apa penting balik disangoni nah wis. Oh wirok. Ya wirok ya gelem. Lek wirok kegeden nek. Iya. Ndeke gur semono Kurang gede nek wirok. Alah ngene iki nyokot ya wis lara kok, no. Masa kowe nyokot lara? Lara ora percaya. Jare ndek iki dipangur, masa isik lara nyokot. Ya sisih urung sisih. Oh sisih to. Sisih tok. Bocah. Cahayu tetembangan dawuhipun saking Pak Igit jenengan kapun. Jenggleng. Wah. Nah, kowe tak cepaki Mbak Yosi karo Mbak Tatin. Kowe ben jenggleng wong loro iso ngrasake bedane apa? Jenggleng Mbak Yosi karo Mbak Tatin. Nek gur loro iki ora ngentekno tenaga 5 watt to. Alah. Tenane. Sombong men. Gayane Delok lho. kok jajal polahmu kaya ngopo, jenglengan kaya ngopo. Alah, kowe engko petuk pisan lho sesuk njaluk WA. Urung lho iki Sing urung kelakon kelakon. sing wis-wis ido ngono masamu. Ya kan liyane jajal nek karo aku Mbak Yosi urung mesti. Ra nggih ngoten to Bu Yuyun. Lah kandhani yo. Sing pun nate ngraoske lho. Apa ya? Ayo Mbak Yosi. Mambiat mayon. Lho, jenglenge kuwi
to jebule. Iya no. Astagfirullahalazim. Kanca-kanca panitia kalau mau request gerajakan Banyuwangi Pak Karyo. Nggih. Komplit mereka Mas. Nggih. Komplit coba. Pak Pri, Pak Slamet, nggih. Pak Selamat sopo? Wis wong kene mosok ora enek sicok-sicok jenenge Slamet. Ngawur to, Guren. Yo ngawur wong kenale urung ya. Membiak mayon Mumbereng. Hop. Alah. Piye-piye mau Kula nek kerjeng wong loro. Mong butuh 5 watt. pisane. Dulu tadi. Sing cetha Mas, ayo Mas. Oh, mumbul. Kok kaya kodok, Pak? Reng. Kodoke meletus engko. Kodokmu. Coba ganti jengleng kodoke Mbak Tatin. Ingat ya Mbak Tatin. Ganti jengleng Mbak Tatin. Jajal kok ngopo? Nek kono ora kodhok, Pak. Apa? Wis bangkak. Harmoni king kong ngono. Jiego keneting. Ora yo. Bocah iso kurang ajar. Lho wong Ayo ngono kok diarani. sudah. Suarane. Urang Selak kudu. Nek jenglengi ana carane reng. Pripun? Ngepaske kendang, mencolot sing dhuwur, ndase tibake sik dhewe. Bles. Lak der. Der kuwi engko. Ora to. Mosok gur 450 kok ngarah pati to. Ngapa kok marang ngarah pati bareng iki? Ya lek mati lho lek ora. Ya nek Ya wong cacat. mesti lek mati. Kowe jaremu dadi daklan ya sing kok goleki der ah. Piye, Mas? Oh, Wetu alah. akeh kek. Untuk sumbangan Mas akeh. Asam, beras, gula, roti. Ya. Heeh. Jale ya? Ngono kuwi. Heeh. ya jelo. Tek elok emen, Mas. Pun nate, Mas. Bosok balik kabeh, Gen. Ganti jengleng Mbak Tatin. Sopo ngerti Mbak Tatin jeleng. Mbak Masuk Sulian. nek iki genah iki ketara iki. Wah, wis rasa golek dalan ya. Maksudnya? Omongmu Mas, ora golek dalan iki. Golek dalan arep mlaku rak wis pethuk nggone ngono lho, no. Wis arek dadak jujuk. Pokoke wis ngerti dalanku. Lah wong genah nek adep-adepan kok dadak golek dalan. Lah nek adon dadak golek dalane ndi ngono lho. Lah nek adep-adepan yo Pak yo. Ketok yo. Kaya roh-roh dalanku. Alah gur ngono arek. Ndara padha. Santai reng tak biake dalane reng. Bismillahirrahmanirrahim. Pripun Pak Sigit? Tak goleke dalan men iso Enggak, jengleng. enggak muni ngono mau, enggak. Dalan kok dibiyaki maksudnya dalan apa? Penonton kan biak penonton. Oh lah nggih nika bener nika. Penontonnya dibiak ben pethuk dalane ngono lho. Mosok gak paham sih? Yo Pak yo. Gandeng pelambiangan. Wop. What? Bumbel. Alah. Kandhane gak muni nek gak siramse iku. Coba. Alah, Mbak Tatin. Coba buyuyun dijengkleng buyuyun. What? Lah. Cocok mung sing sepuh-sepuh. Kowe pas lho Mas. Kok iso malah mantep karo buyun. Alah. Loh, Mbak Birik kroso iki. Ketake jodohmu kuwi Mas. Kandhane sing sepuh malah kerasa kok. Yayi ayo tak pundhut garwa Yayi. Kualat. Jumbuh karo rasane. Masya Allah ayune. Alah. Nek tak tuh ndung tak di. Dung. Cik. Kurang ajar karo wong tuwa ngono. Ngelipur manahipun. Wah. Kersanipun awet enom. Gini Mbak ya sih ya. nyerah biai Pesen karo Yoga, ben iso muni jeleng piye. Mas, nggo ben muni jleng sing kompak tabuh. Anu, bareng muni jleng ngono ya. Oh, angger kowe mumbul yogane Jleng. oke. Nuswan
Allah cakrane ngrat lho iki. Lah seneng ta kowe? Raya pas. Mas, anu Mas, ditabuh ku lho nganggo gamelan lho Mas sing urut, ora nganggo nun saya ora nganggo iki. Oh. Ditabuh gamelan sing urut sing cetha ora. Berarti nek kowe mumbul nek nabuh gamelan Sing urut. Oh iya iya. Ngomong. Mosok cakrane rak tidak diwarahi. Gede Mbak Tatin. Mosok kalah karo Kalimasada to. Kalimasada yagane sapa? Kerupku lho, Pak. Oh, grupmu. Didik CS lho. Kok ora krungu? Kok ora enek sing ngeroh iku? Gak enek sing ngeroh. Nyat wis bubar kok. Kalimasada jeneng masjid isi. Isi. Iya. Nek kowe mumbul yagane nabuh urut. Urut. Oke, Mbak Tatin. Aja kok nganggo tutuk, ditabuh sing urut. Iya Mbak Tatin. Pianyu wangi Montor cocok. Kok iso montor cocok piye? Iki Villano Pak iki. Montor sing anyar, joke wombu kae lho. Dadi helm loro nu sedeng iki. Sedeng. Weh, Mbak Tatin iki helm loro sedeng. Helm loro ki sedeng. Mbok aku titip helmku siji rek. Kak, kate ombu. Aku gak ngene Pak Sigit ngono helme wis burik-burik. Iso burik herme. Wis kalau sete wis pecah-pecah lho dadi Saiki wis tak stiker. Cete nglothok jamuran mesti kuwi. wis jamuran saiki distiker malah pliket tok ora. Opo disiker Di stiker. Terus? Stiker iki gur marahi pliket tok. Ngono lho. Tak wene gambar moto kiwa tengen kae stiker iki. Iya wis manut kowe lah. Ono matane malah. Dadi mosok iya Pak helm jinan ono. Helm kok nek matane barang ki lho. Kiwon kiwa ten kuping wi lho. Ketoke ora ono lho Pak Igit. Stikere helm ku delok ning omah kae. Ketoke helme jenengan ora ono matane lho. Maksud to, kok kowe paham banget foto dititipi tenan to kowe iki? Tahu weruh maksude. Nek urung tau dititipi to? Urang. Ya wis nek urung cek aman. Tahu dijareng ning ngarepan omah. Oh di PM kae ya? Iya. Helm kok. Apek kae tudanan kok. Ayo cahayo Iya, selak apa? kudu nabuh. Selak. Kowe iki nang tanggap ora kon guyon lho. Iya, kadang bayangke helm. Bayang-bayang. Mianyu. Tekan ngendi ta kulon? Kulon kenang wetan segara. Awas. Yo. Oh. Oh. Wes urut kuwi rek jenenge. Tak akui Mas jiwamu terganggu. Kok muni jempol kok jiwa terganggu piye to? Jare kok nabuh urut. Ya Mas, urut sing berirama to Mas. Nun sewu njal, balungan siji Mas, balungan siji. Nah, saron siji. Kenong. Kempul Mas, kempul. Gede tuwek dodolanan ngono lampol. Sing ngongkon yo dapurmu. Ning omah turu penak nang tang-teng dungokno wong akeh Mas apik ngono. Lah kowe yaine kok malah orek-orekatan raimu ngono kuwi. Ukuran kandel Ora-ora orek-orekan ukuran ra putih iso. barang. Lah piye lara jiwamu? Gak apa-apa yo Bu yo. Mbak Yesi. Lan kita helas Dan Gareng garing Purwodadi tunggoni gareng seret. Sing ndi? Ya gareng pong iku. Iki. Iya. gareng seret. Nek gareng tenan kudune pincang lho. Sile tabung deh, ben pincang sisih. Lah kowe nek ora pincang. Oh, aku kan gareng apus-apus. Wow. Timbang kon pincang. Terus ya. Yo nek gareng iki pincang gur sikile kok Mas, nek liyane ora. Oh iya. Hangkalimiat limyat
tanah India. Awas. Ku meliaring, Aduh, kangen doh he. ku meliaring. Sapa ta iki jane? Sing he wis melu rembugan liya. Oh. Nano. Taman Sari Nuswan Tara Blambiangan Belambiangan, gumelane taman sari nusantara. Belambiangan, belambiangan, gumelane taman sari nusantara. Belambiangan, susah seneng yo rota ojo takon. Wis piryang-piryang jaman turun-temurun ya wis kelakon. Akeh prahara tapi langit diromake biru nyara. Make goyang make rekon rakyat jangan sing mari-mari. Belambiangane gunung-gunung wiromake prakoso. Sawalan keponan iraweramake subur nguripi. Aja kangen banyu pilih make gede sumerira. Make goyang make rekon rakyat biangon sing mari-mari. Gerajakan Banyuwangi, Mbak Yosi Dian Pratiwi bersama Mbak Tatin Titot Kulon Progo Ngayu Jogarta. Yuk. Kerajakan Banyuwangi
Nuwun Mbak Yosi Sama-sama. Dian Pratiwi kalian Mbak Tatin. Aku Banyuwangen iki moreng. Gumyak ya Pak ya. Gumyak. Jan elok, jan bergas, gayeng, regeng, tanggapan. Tanggapan. Jajal nek latihan. Yo justru malah apik nek latihan.